Baik, nomor undi 7 apakah sudah siap? Siap. Waktu 7 menit dimulai ketika Anda berbicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sing wilasaning Gusti mugi tansah kajiwa kasanira mring panjenengan sedaya dalasan kula Waraden Sagung kula lakuh. Bapak Ibu juru pambiji ingkang winengku ing pakurmatan, para pamirsa kakung miwah putri ingkang satuhur-hurin budi sumrambah, para kanca panyarta adol wasis FTBI ingkang cinaketing manah. Minangka purwakaning atur, monggo sesarengan kula dherekaken ngaturaken sembah puji kunjuk ing ngarsanipun Gusti ingkang maha kamasa. Inggih awit sing rahmatipun Gusti panjenengan lan kula satemah saged pepanggihan ing mriki kanthi raharja kang sing rubeda nir ing sambikala. Wonten ing pepanggihan menika kepareng kula nyuwun panglah dherek atur pangraos babagan amumangun kerukunan dhateng masyarakat. Para rawuh ingkang minulya, gesang kanthi guyub rukun dhateng masyarakat mekaten sampun dados impening sedaya warga masyarakat. Awit kanthi guyub rukun dadosaken kawontenan ingkang ayem tentrem. Satemah badhe nglampahi menapa kemawon inggih saged lumampah kanthi lancar, aman tanpa kuwatir. Lajeng sinten ingkang kedah amumangun kerukunan dhateng masyarakat menika? Inggih sampun samestinipun sedaya anggota masyarakat gadhahi tanggel jawab amumangun kerukunan dhateng masyarakat. Lajeng kados pundi caranipun para leluhur sampun paring piweling dumateng kita sedaya para generasi bilih kerukunan mekaten saged kasembadan awet saking tumindak kita piyambak kanthi mengenaken unggah-ungguh tepa slira ngajeni mring sesami nyingkiri cecongkrahan lan tansah sayuk rukun dhateng pasrawuhan masyarakat. Kados ingkang sampun kasebat wonten ing Sekar Mijil menika sejatine kerukunan yakti wetumindak ira tapa slira lan unggah-ungguhe ngajenana mring para sesami congkrah den singgiri padha sayuk rukun. Sekar Mijil menika ngandharaken bilih dumados ing kerukunan dhateng masyarakat gumantung saking tumindak diri kita pribadi. Kita saged amumangun kerukunan kanthi tumindak tepa slira. Inggih menika tumindak ingkang saged jagi pangraosipun tiyang sanes, boten ngasoraken, boten damel serik tiyang sanes, lan boten bedak-bedakaken pangkat derajat, sugih melarat, suku lan agami. Unggah-ungguh sopan santun dhateng masyarakat inggih kedah dipun jagi. Pangandikan tata krama lan trapsila dhateng sinten kemawon ugi kedah dipun gatosaken amrih boten damel serik tiyang sanes. Salajengipun dhateng pasrawuhan inggih kedah ngajeni dhateng sesami, hormat dhateng para sepuh, tresna dhateng ingkang angel, tansah andhap asor lan boten kumaluput. Nanging sedaya kedah nglanggono
Bila sedaya tiyang menika kagungan kekirangan saha kalonyan piyambak-piyambak. Kanthi mekaten sedaya boten wonten ingkang tumindak adigang, adigung, adiguna. Tiyang ingkang luhur bebudenipun menawi wonten perkawis ingkang boten migunani lan nuwuhaken kecongrehan dhateng pasrawungan langkung sae dipun singgiri. Boten gadah panyangka alun utawi suudon dhateng tiyang sanes, boten namung anut grubyuk nuruti hawa nafsu, nanging tansah nengenaken sayuk rukun kaliyan kanca rewang, amrih sedaya rumaos boten dipun anggep sepele. Menawi sedaya warga saged netrepaken piwucal menika kawiwitan saking lingkungan ingkang paling alit. Inggih menika kula warga, tangga tepalih sumrambah dhateng lingkungan masyarakat. Ateges kita sampun nderek anung-anung kerukunan. Salajengipun badhe kasembadan gesang guyub rukun lan ayo tentrem dhateng masyarakat. Para rawuh ingkang bagya mulya, mekaten ingkang saged kula aturaken mugi saged migunani tumrap kita sedaya. Salajengipun kula namung titah sawantah tebih saking kasampurnan sedaya kekirangan nyuwun agunging pangeksan. Monggo sami anung-anung kerukunan dhateng masyarakat kanthi asesanti ajine diri gumantung saka ing lati lan budi pakarti. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Rahayu, rahayu, rahayu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada